Semua gambar ya. Nang kali koko welut gak oleh welut tata oleh urang. Mula peno rapi tolek sing nurut nek gak nurut cepetno lawang. Ngono-ngono iku salah kawitane. Jaran kepang mangan pari lambe abang manasno ati lho lho keliru ra keliru aduh opo rek kancane iso dioyok kaya gak karuan. Ya panjuk jaran kepang mosok lali biasa ya rek. Iki lho kaya biasa iki lho. Engko lek wis nano lututno. Mosok lali kuro kandas barang iko. Eling ah. Awas ya. Budal peteng tuku jambe kadung seneng wetone ketemu slawe lho apa tuh iso ngadeg kabeh lho melak ngetutna ayo mikul bebekmu ya ngono ya tutna jula-juli lho dadak ngadeg tinggal nyingkri tabuhane wah jula-juli biasa iki lho ya biasa ya balik ya kerem gedhek nang Surabaya mbok ning ngledek anake ditetepno. Molimo iki asene haye molimo yok dikurangi kan setitik pekerno otong rukine sebab akibate sing nyangka awake dhewe main iku dolor pancen akeh wernane duminu ceki lan liya
kecekel bakal sangsara bisa nyusahno dulur luwe-luwe wong madat lan madon iku sing pungkasan ngerusak fisik ekonomi lan sebab efeke lali nang kewajiban akibat rumah tanggane dadi boran sebab saiki wis ana contone dudu wong liya tapi awakku dhewe duit 100.000 kate ana perlune bareng entek aku gak wani mule jane mono dulur bojoku sadar tapi aku sing perasaan wanine mule tak golekno utangan perkara nyaur ngenteni lek wis dodol aku teko terus ditakoni mula tak wara aku ngurus wedi aku masih kalah bojoku ndak ngerti duit tak kekno kabeh cek gak disoneni bareng wayahe nyaur atiku bengong golek sebetan gak ono sing bareng aku kondo terang-terangan bojoku nangis melong-melong boleh akhire ngontrakno omah rong taun ayo dadi Tarsan kota tak gak ayo mlaku-mlaku ambil golek sir-siran mulai kumat iki aduh wadah bisa gak sih aduh wadah asik yo apa geger kok dengkeknya nih ada tak becak buntut ya cer kang tanu apa penaya dak kliru wong blater gawene metu tampi arek wedok kok clula-clulu lo penop kudu eling wong lanang iku milih nanding direwangi awake garing blungkar-blungkar ngeloni kucing tolek sing luwe ayu
boten kidungan kula sae lan boten porong karasa. Gawe kadang tepak ngene tok bayarane gede. Lah ini golek wedi pirang dina. Nyambut gawe padha ae wong derajate wong dhewe-dhewe ana sing ya ana sing brujul, ana sing macul, ana sing ngidul, ana golek wedi padha ae. Lah nyambut gawe ku padha kabeh lak susah lan. Sapa iki? Wah, apane duit nyekel. Sir-siran ya ayu. Utang akeh apane gak tepak ya. Tapi ngutangi aku kanggo syarat, saking ya nuruti kudangane wong tuwa biyen. Jare Mbah biyen nak Kartolo. Ora sepisan sing doyan utang nak. Si ana kemajuane. Anjene tuwa nglencer lek doyan utang soalnya gak wani mulih. Ditagih wong. Lah iki nang safari 2000. Semoyo minggu winginane mesti saiki goleki sebab mesti butuh duit arek iki. Loh, ada. Jangan lari. Oh. Jangan lari, gunung dikejar. Jangan lari ku bumbune apa? Ya bumbune ya bangle. Nemblakrak jangan aja pringas-pringis lho. Lho pringas-pringis lah kon guyon anjane. Wis aku gak suwe. Kok jangan ninggal bekas ta? Lho. Kok tenang gunung-gunung kamu kok wis anjlok. Aja ngono ta, kon meden-medeni kancamu ae kon iki. Aku tenang Borneo. Waduh. Nang Borneo bareng lha apa kon niku? Lho, prasane numpak biasa ku. Numpak apa? Plane. Plane. Oh. Lho, duduk plane niku. Apa? Air perot. Apa itu? Air perot. Kapal udara. Air perot. Oh, apa sih kon air perot kan? Air perot ta? Dah. Ngomong gak pokro jek ngomong. Kok niku lha apa orang Borneo bareng? Sopo mangan kerang? Aku tak budel aku. Budel. Olah apa sih? Padahal duwe buntut ae budel. Kon lha apa? Kon niku mosok lali lho. Lho, sing semaput iku sapa? Bakon semaput, bakon golong koming. Kok nang semaput? Jare lalu masamu gak eling-eling ta aku iki. Kon niku gak eling ta? Lho eling lek kon safari ya. Sing arane bojomu sapa? Lah, munggo kon bojoku lho mosok ya tumon. Lanang kok oleh lona. Dunia dadi bakso lho. Wis gak ngomong ambek kono iki. Lah, kok dhisik ta udakno. Arek iki cengkiwi ngedone. Lah apa sih? Gak dicengkiwi maneh wong kon kesusu nyengkre ae. Wong jenis lek budal kok. Kon iki eling ta pancene ngelali? Lho ya eling ya nglali. Ya eling yo ngelali. Soal apa? Ya, piye lho. Sing didina apa sih? Cuma legi. Oh, cuma legi aku teko kidul. Kok tak celuk. Loh, mampir lho. Aku terus gak mampir ya. Pancen kok ndablek kon. Yo aku mampir ngono lho. Oh iya lali mampir. Mosok kon wis pikun lho. Buka lawang. Malahan kon tak suguhi. Ya, lawangmu anyar tapi coplok ya. Ensele kula dol wae. Aku mau arep ngomong ambek kon. Kon sampe muni. Kok iso nang engsel-engsel. Kon tak suguhi rokok ambek wedang kopi sak cingkir. Oh, wedang kopi tak ombe. Rokok tak sedot metu bluke. Iku gak metu beluke. Metu apane? Terwelune. Lah yo lak iko sih. Kon niku dadak terus nang rokok-rokok bareng. Oh iya, kursimu anyar, nduk kursi. Iya. Tapi tinggine sak bajek iku. Panjene tak ingu cek lemu kok lho. Lah kaya apa nglemono tinggi? Lah lemu lak perlune dibothok ta. Iku masa mulam toro ta apa kon iki? Kon niku semale nang tinggi-tinggi mblarah omonganmu iki. Sing ndi? Oh iya, bojomu nyene sopan iki. Lah, nomor 1 wong lanang kudu iso mimpin wong wedok. Sembarang yo teko wong lanang. Lah iya, nyugi wedang kopi demek-demek. Wong pilihan. Nyugi godhog goreng demek-demek. Pancene bojo pilihan. Bareng tak tamatno, gak perkara sopan. Apa? Bojomu rada bengkong ae. Gak bengkong iki lho. Apa? Ya iku gendong rangsel. Kon kok tak tadak kon ku. Gak ngono sing disiri kok bojo-bojo nang bengkong-bengkong. Sing dise. Kon kok tak buka lho ya. Lho bukaan tak tombokane.
Wong kon tombo ya gak tau sip ngono kon niku. Gak sing Jumalegi apa sing ndi sih? Kon niku mijak unyi ta. Lho gak ono sing Jumalegi apa sing ndi sing biyen sing. Lah, cuma lagi jam 12 awan. Aku cerita kok ta. Iya. Oh, iko ta, cerita biyen niku ta. Ya, ceritane lho. Iki lak gegere Mojopahit ya. Terus. Kencana wungu dilamar Ratu Blambangan menak jinggo. Lamatine menak jinggo kenek gamane dhewe wesi kuning sing mateni Damar Wulan. Lho ngono lho ri. Mati ini menak jenggo iki gak kena wesi kuning. Kena apa? Lah kena iki apa wesi karaten nih. Nanti tak anu sama tine. Kon kok malih nyandak nang godo-godo. Sing dhisik. Apa kok sejarah Mojopahit barang iku. Kusik ta. Iling-ilingen wis eling kan. Oh sing kok lungi kok ah? Lah kon tompo iki lho. Salahmu dhewe ri. Lho kok iso salah? Alangan 200 gak kok dadekno dipek payiman. Wis ta. Wis Apa sih? sadel ya. Jadi kok gitu sadel ya. Lah kayak nyadeli dengkulmu ta. Kok arek iki bingung kon ojo kakean gambaran tadi. Kok iso nang sadel-sadel? Kon kakean gambaran, gambaranmu gambar Semar tok ngono. Iya kadang-kadang yo gambar bagong barang. Sis terang-terangan. Kamu gak Saiki mendung ya. Berarti tak buka secara terbuka ya. Kon Iya. gak izin tak kirane. enggak sih lha apa isin. Ayo duit kundi. Mamang kok dalan ndi? Kon niku pekon ngene. Biasanya kok dalan nggo usus-usus kon niku. Wis dah kon ojo buka wadene wong lanang lho. Lha iku wade ta? Lho, aku biasane nyengkene duit tak dakekno kolorane katok jare. Lah takon ya golek ana nggo kono. Lah apa kon takon aku? Lho, duit iki wis genah panggonane. Wis genah ta? Wis. Lho ndi? Lah awakmu ya. Sing nggo dhuwitmu kapan? Kula gak petuk aku 10 dina. Iya. Kono aja lancang-lancang tadi wong lanang. Wong wedok lancang pantes. Lek wong lanang lancang lho. Kon kate nurun sapa? Terus pundi Pak De? Wah, kon kok malah nyelatu aku. Dhuwit sing ndi siri? Sing kon gawa maksude sing kon utang iki lho lho. Kon mang nagih tari. Nagih. Wong nagih kakean gambaran di wis nagih ngono lho. Oh, kon niku nek gak dikembangi ngono kok sarene aku iki kasar. Kon niku ndablek mulai cilik aja. Ya apa sing utang wis lali sing utangno kok sik eling ae. Iku ngono wis penggaweanmu lho, kok nek diutang wong lali-ngelali iku. Jam pira sih aku utang biyen? Jam 10 esuk Pira duwike? 2000. Apa ae duwike? Ewon situk 500-an loro. Pira? 2000 ngono. Wis genah kok sik ditakokno maneh. Lah wis jangkep sih. Lho, Wis cocok iku genah. jangkep hitungane nyaure kapan. Kurang ajar. Kau nyaur ta? Ya apa rek kan iku lho. Aku utang nggo ndi? Nang omah, Gak ana wong. gak ana wong sepi, Kon nagih. nok dalan. Akeh kanca pradangga. Akeh wong. Wong lek tersinggung perasaane darah naik. Lah ana wong kurang sopan ditunjuk ya mergo kurang sopan. Kon iki gak sopan kon. Ya napa Pak De? Wong mbok sing sopan wong Ana lek wong nagih kok ampe kon tunjuk iki lho. Kon Wong iki lek- aku dhewe takon konane lurahmu kon iki. ngene lho Ri. Lek wong nagih ku sopan ya. Hmm. Masih gak ono dinanakno. Lek gak sopan masih ono diwaragakno. Apa nagihku kurang sopan Ya sopian? ukuran Lah apa sopan sopian nih? Sopan. Sopan apa? Ya dicontoni ya. Ya contohnya. Ya pamane kon ditang nang sinake. Mulane belajar utang dak iso sopan santun. Wong santun iki dirabi. Lah wong blakran yo calon santun nih. Halo. Halo, Ya apa Ri? waras lo. Bojomu, Padha waras. anakmu, Ya waras. putumu, Kabeh waras. tangga-tangga. Kon niku takon nanya cak jiwa niku lho. Padha waro lak seneng ah. Ya seneng. Ini lho Ri, anane aku medhuk kon. Iya. Duit 2000 sing kok utang ku balekno meneh lan luwian silin maneh. Lho ngono lho wong nagih ku sopan masih gak ono dinanakno sok le sungkan. Mesti kon kei ya. Iya. Oh, ya kandhane ta lo. Iya. Halo lo. Halo. Waras. Waras. Anakmu? Waras, putuku ya waras. Hmm. Tonggo-tonggo wong sak kampung ya. Kabeh. Iya. Weh. Eling semua gambar aku adane Kok arek. dhisik ta? Kok durung takon tanggamu kok jawab waras. Bae tanggamu gudiken sapa lho? Kate lha apa sih? Ah iku lho lho. Duit sing kon selang iku lho lho. Nek ana luwe niku saurono apa lho. Oh dadi kon nagih ta? Nagih. Ini lho Cak, sarene saiki sik durung duwe ya sepurane ae dhisik. Ya apa lah? Lah iya. Sepuro. Lah Ayo metu Dik. lang di. Tak sebetno cagak cek jeber kon. Lah kon niku kasar ngono. Kon tambah melas nangis. Aku iki mbrebes mil. Berbes mili kon. Iya. Kok jaluk ta? Tak jaluk Anane wong utang mergo kurang lho pinter. Anane wong utang no. sebab aku keluwian. Wis luwe kok nagih. Lho sembarang lak digenano, lek genal Iya, apa enak. biyen ta? luwe saiki
Gak ono. Oh, kok jaluk ah? Kan iki yo, pas saiki wis kepepet aku lho. Wong utang mesti Nyaur. lamun Nek ono. nek gak ono. Semoyo lho. Lah iya semoyo ri. Mana? Semoyo ri. Pesan gas. Semoyo ri. Suwun ya. Niku lapun. Tuman kan ana wong nagih kon jundu-jundu. Oh, kok jaluk saiki ta? Ah, kon tambah suwe tambah ngelamak kon niku. Kok jaluk ah? Tak jaluk Hampir utangku. 2000. Ayo ngali nang sisi kiwa kene iki lho, ono sak gini. kiwa. Tak bayar. Ya wis, tak Bisa. turuti karepmu. Utangku piro? 2000. Kok jaluk kapan? Saiki lho. Ya, tak bayar ngali nang kesak tengen kene lho. Ah, ya wis aku tak ngalih. Utangku piro? 2000. Jaluk saiki ta? Heeh. Ayo ngali nang kesak mburi kene lho, ayo tak bayar. Wis tak golek ngumumet kaya kekean. Yo, Kon niku bingung nah aku ta ya apa kon niku? tak iling-iling aku tak golek dhuwit nggo sakku. Sik nduk sakmu ono ta enggak? Lho. Tak golek nekku lho, setengah hari kok gak tumen aku ya. Banyak kon gak nggawa. Ayo, nduk kopi aku badan ono dhewe apa enggak? Wah iki duit simpenan. Ono dhewe enggak? Ono. Ono apa enggak? Ono. Gak ono. Ah, salah. Apa? Ah, mambu tapi. Anjen mari mantap nduk warung Yujah iku mangan tak no. Umban kuplukmu lho. Oh, arek iki Kalau iso nyaur tak gak iso lho Yo. coba nah. dina Minggu ya. Lak Minggu ya. Oh iya, minggu Wis, ngarep. Minggu ngarep iki wis. Oh iya. Sono. Berarti kurang petang dino. Iya, Minggu ngarep ya. Heeh. Wis. Isu ya, jam itu ya. Jam itu. Ri, pada Minggu ngarep selamat timbah. Oh. Selamatan. Iya. Selamat timbah. Mbakmu gak selamat. Noh. Enggak ngono nyelameti Mbah. Oh, nyelamatin mbak. Selamatane lho. Oh, tadi gak iso nyaur. Gak iso. Oh, minggu sing ndi? Minggu rong minggu kas ya. Oh, minggu iki enggak, minggu iki. Iya, minggu mana? Temen lho lho. Jam itu sih tak probot lho ya. Ah. Ri ring sini. Lek minggu sing kurang pindho iku ya, aduh gak iso. Gak iso ya. Selamatane bebek iku. Oh, bebekmu ya. Iya, iya. Oh, terus minggu sing di mana? Minggu sing ping 3 wae. Oh, Telung minggu iki kas. enggak, minggu iki enggak. Iya, tuh. Ngene lho lho. Duit iku ya gawe tambahanku lak bensin. Wah, kon niku bulet kon iki. Bensin macet tak no iki Kon niku bulet. Ono ri aku lak guyon ta saking nyoba kon. Wis kene. Saiki duwe 5.000 wungkul susukno 3.000 dhisik. Ngono ta? Susukno 3.000 kene. Panjal sesuk sisih. Ya kene ayo. Engko dhisik ta? Eh. Kon iki nyaur ta utang maneh? Lah susukno Duit dhisik. 5.000 ku ndi? Lah iya cek jangkep 5.000 ri. Wah, arek nek untune gereng situk ngene ya. Kon niku. Wis luput atik luput sembur. Tapi ndelok dunyane bapak. Wah, Aku bener ki donya iku lak donyane wong tuamu ta. aku lak nanggung saking utang lak kanggo syarat ta iki nurut kudangane mbabi ya. Kon biyen tau digudang. Lho nak kon urip sepisan sing doyan utang. Yo. Ngono ta. Golek doyan utang gelek sobo paran soalnya gak wani mulih nak. Utang gak iso nyaur terus minggat ngono ta. Kon niku. Oh kon rusir-rusir aku ri. Wo. Waduh. Mingis-mingis kalah celure tirunge. Lho tenan. Sisiran sing ngendi? Lho iku lho. Endi? Lho iku lho ya. Semayan aku. Iku ta. Halo. Halo. Iki lho. Iya. Ah, kangen aku sampean gak rono-rono. Iki lho. Waduh arek iki ambune ayune lho. Ngawur. Ya apa sih? Rupane wangi. Iki sapa iki? Ngomong wis kualak-walik iki kancaku, teman saya. Iya. Iya, apa sih? SAPARI, Sapira. Loh. Sapira. Sapira. Iya. Sapari. Oh, Cak Sapari. Kenal. Calonmu kok mlakune nyeret. Jangan ngono ta? Mosok rematik. Sikile gathik. Ngawur ae. Iki biyen niku cilike kakan dipekeh. Jangan ngono ta? Gathik. Gak, iki ngono sepatu. Aku iki nggih sepatu dukur ya ngene. Gak kuat sepatu Iku dukur. nek sepatu dukur iku sing dukur iku mburine. Wis Lah, terus ngene. Apa ngarepe dukur? Paling jomplang ngene. Wis lek dadi bojoku kok sepatu dukur dik, gawe dengklik apa anu pisan ya. Jangan ngono ta, iki kemajuan, Cak. Iki kon lek salaman gak usah salam ri. Wong tanganmu koyo parut ngono ri. Engko marai kono jauh serabi mari lho. lha apa? Kon preyo dhisik. Lha apa? Rabine. Mosok mergo dhuwit 2.000 kok nyita sir-sir aku iki lho. Aja aku malah sarana utang lho ya. Bagaimana kabarnya ayah di rumah? Oh. Iki jenenge rayuan apa ngene iki? Iki ra gombal. Lho aku sembarang duwe rayuan bedes duwe. Calonmu ayune ayu ya. Apa? Sayang delokne kok tungkake pecah-pecah. Rumah samu iki lemah lakar ta iki. Wah. Ingin nyek iki kancane Cak Tolo iki. Bagaimana kabarnya Ayanda? Sik meten teng bahasa Indonesia Lah ya. iya sih. Ya Oh, iku apa? delok nduk-ndukuramu lho. Apa? Apa ndukure? Nduk-ndukuramu iku wong ngerti ngono bahasa Indonesia gak apa-apa. Tibake. Oh, iya bapaknya jenenge Dauk. Wah.
Dadi maratuwa aku jange jenenge Dauk. Dauk. Iya tak. Biasa luru 02. Timbang bapakmu min pedet iku. Lek suwe wadan-wadanan, wis njaluk rayon apa? Rayon bedes ah. Ya apa yang bedes? Lha mari ngomong-ngomong geget. Dikit. Sesuk kon gecing terus pedhot kon. Ya apa Romo kabare? Ya padha waras, aja muni Rama ta adane ratu ae ya. Lho tak junjung, keluargamu tak junjung kan tak biukno. Kurang ajar Calon mah. iki ayu. Lho siunge. Kok ndak iki dadi Dracula kan. Mosok iki nini permoni rek ana siunge barang. Wis kon mang nyarter kol lah. Iya lah kaya apa? Wis ngene nyarter kol. Masa gak melok wis cek umum. Waduh sirsiran Ayo gak pantes iki lho. Lah Ya apa? mbek kon. Wis gak usah wis. Kono ono dhuwit piro? Aku dhewe ta. Mas 15.000 bayaran. Kono ono dhuwit piro? 5.000 lah kurang iki. Ya siku tak silih dhisik cek jangkep kok ya. Ya apa sih? Ngawur ae. Kon niku nyawur aku durung iso wis utang kenalane. Wah. Kon iki sini-sini ae. Saya Saya tak bayar kok. saya begini memang. Saya datangkan kemari untuk wawancara. Wawancara apa? Gimana ini bisanya? Guys. Boleh suara dodo ya aku bingung. Oh, catolo iki ngomong sing genang ngono. Sampeyan ngomong sing enak apa ono Jenengmu sapa Dek jenengmu Dek? Jenengku? Mm-mm. Tini. Siapa? Tini. Mentil. Kok arek jenengmu Mentil. Panjane kupingane Sapari kong Kepeng apa iki? ya apa kuping sailir gak krungu bledek iki. Wah, tini. Oh, alat ini Dek Tini ya. Iya jasa pari. Kon gak duwe tangga babu-babu. Kayak apa? Iki lho. Sampeyan nganggur ta? Nganggur. Wis gak wani lah ngono lu prei. Prei dhisik aku. Takoni wetole-tole. Prei dhisik aku. Apa ning prei? Apa oh? Saiki aku Wis apa? jange duwe putra. Waduh, Wis wis ngene Dik. temen ta. Saiki aja kesuwen ya wis mulya. Oleh gak meneh to ben aku tak rono ya. Temen lho jatah Tak tanteni lamar. ya. Ya ya. Awas nek gak rono ya. Wis iki kawan duwe iki. sik. Endi duwe sapa iki? Mbok duwe sapa? Kan Kok duwe ngono umek desake. wis gampang tak dongakno gak usah nyangon dhuwit pendongaku sing Ya. sing sampe Nyangoni selamat ae, Dik. Nah, ya. Endi selamat. Wah, dinterekal iki. Boleh ya, Cak ya? Ya, pendongaku ae tak anu. Ya. Lho ya kemirene lho tatap. Ya Wah, gatik. bojone kanca dinyek. Aku ngomong sampe melincah-melinci wulan. Boleh ketok sir-sir aku. Hari Nanti. nang tertek ono kromo kan. Ayo ayo. Ayo.